Bismillahirrahmanirrahim. Market kan. Berangkat mancing. Masuk sawitan. Masuk hutan. Kita enggak ke situ dulu, Pak. Lah aku yang manut buri ta. Aku dia aku rek ngono ndak dole melu aku mulai aku. Piye? Mulai apa piye? Mulai aku lho, ndak dole melu lho. Aku wedi. Wis aku rada ngetup karo burine sampean aku, Pak. Ndak wis aku ndak enak aku. Wis aku pokoke ning burine pokoke. Angel kan. Saya ambil Pak Tahar aku seneng. Aduh, Allahu Akbar. Aku nindi. Pinter kali wong. Ayo. Ya, ayo. Jan. Ya ayo aku ngiri wis. Pinter wong ngene. Jadi tinggal loh yo. Wah. Disambut aku. Wah, astagfirullahaladzim, kok iso nang ndukur tuwitan lho.
trek. Ada ikannya enggak? Oh, kocolan. Heh. Gabus. Stop. Lumayan. Ya, rezeki bawa pulang. Iya, taruh sini. Aku nuto. Oh, tak parah nih. Sing mau itu. Oh, aduh. Astagfirullahaladzim. Oh.
Hah? Lumayan. Jatuh, Bro. Alhamdulillah. Tuh, udah kena grip. Tuh, copot lagi, copot lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bro. Stop. Hop. Sabar, ben gak sakit. Dapat 3.